Maring Gusti Kang Maha Suci, maring Gusti Kang Maha Suci. Pasti diucapaken maning wong batur kabeh ya. Iya. Sing aran melarati kudu dunoda dudu hina, tapi bosenaken. Cara bosen maning melek ya. Ana pribasane ya. Jangan gedang olek. Melek. Kecemek. Ajan urip kurang sandang ngelawan pangan ya. Iya. Tapi kita patut disyukuri baik. Karena apa? Mungkin kian cobaan saking kang kuasa. Iya. Aduh bunda Kenji sing paling iman sayang, aja lali karo kulen. Menang-menang kepikiran bae bapak nek. Mikiri apa sih bu? Ya mikiri anak kan ora. Priben si anak. Saya bener saya gede ki. Kalinya ku orang karuan kamu cepu. Oh iya. Iya. Senang raskam nambah dina nambah usia ya bu ya. Mung bocah kuninggal orang kabaran. Sepantaran senang raskamku ya sebeli-belie wis bisa membela bantu ning tenagane wong tua. Ya iya. Tapi anaknya kita wong loro mah beda karo anak wong sejen ya. Barama kenang pergaulan bapane. Iya. Baru bergaulnya karo rombane bapane kilut kah sing antatanku. Heh kah? Iya, nyamper maning mang njen. Iya. Wong telu beli bener. Aja, lamun bisa mah diwarai, nangkam, aja baturi bocak pun loro, iya. Bocak pun mah tukang mabok, oh, mabok, kadang-kadang iya. Mabok mana neng? Abang Bakri kita apa sih kan alpa, kah bocor oh, aduh, oh, hari melancong, waduh banget kemah.
Tuli gak bocah men di sini ibu nek. Iya lah karena kemar kemeng men dia bapak nek. Wajah men urung teka. Biasanya mau teka balik. Jaluk mangan. Pak. Mak. Orang sama panggil bapak nek suara nek mak. Iya. Pak. Cuma lo gak dilatih ibu nek. Tak terlibat kadang ayam. Kadang ayam. Lawang pak lawang. Ya lawang maning kono nang. Dia lawangnya. Dia ini ngarepan. Ah. Pak Nun Abang iya wis ku kali dibuka pak botangnya kali dupak pak wis lapan cuci pak padir lawang si tukang bubraki senang orang katon kenapa ya orang katonnya melek diobori pak Nun pengen di lawangnya tolong penek tolong pengen mancing rasanya terus lawang pucah emak Bu kaya kita nang gawa gawa lawang bu ayo mene mene mes nang mene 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 iki mene mene hei oh nge bapak nge iki bapak kien semak maku hari teka kaya konon ku bapak neku wis mau nentas dolan mendis kuno ibu ya bu karo rombane alpa mendik Nun aja ngomong be koplok kuno lah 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 tak kata kan koplok koplok trongo bucok durhaka trongo kaken ras kam ngomongku priben ras kam priben tang piling aduh mene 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 priben koplok kuno ya Allah eh trongo kaken ras kam ben ngomong ge tenang ben mangan trongo kaken iya priben ras kam iya so iya melu arak-arakan oh melu arak-arakan ini lajar iya iya Andi Putra sing salon ila kagambare iya gambare dihapus priben terus priben senang ya raskam iya nginungnya kurang oh ya ada banyu aki orang ada nginung banyu aki baik perasaan perasaan kasing Tuan hajat jatah ya ke, kira raskam masih kurang baik. Cici, ciu, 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 ciu. Kia apa? Ciu. Ada. Gelang. Kocengin, kocengin. Wis. Aduh. Enak ampunnya kok, sedap. Ampunnya sengak. Eh. Aja hindung-hindungan baik nang ya. Eh. Nun. Mau ku raskam diomongin buat kita. Siaran siapa ik kesenang e? Siaran J. Nyantap li. Iya. Bocah bogi. Priben jeng ngomong e. Ompong. Iya. Bocah anjata. Iya. Ku ngomong e kam siroku tas nginung ciu. Iya. Ngarak-arakan ku. Iya. Ku ketempuan. Ah ketempuan Priben senang e mukuli wong. Uje. Pecah kena kaca. Ojo. Ya kadek aja kaya uru arah bain. Hai, wong nunggu kudu kurang berangkane nyerotok. Aduh, tuh. Eh. Wong tua dilek kini nang. Eh. Aduh, ya lo. Duit beli. Ning lebak. Duit beli iki, koplok ngono. Wong tua kudu kito repe. Ning anakku kaya kono bae. Bapak wis ora bisa maulah. Boro-boro nek ana duit kanggo senang. Enang mangan esuk oli sore gak entok, Mang. Bu, nang apa sewu? Sewu. Iya nang apa senange? Tuku ciu kurang. Jarejen karo ompong kurang. Gimana jaluk mau tune ora ketena. Duit. Ora duit-duit jare siapa? Ayung jare bapak, bapak orde duit. Tok. Oh, ono los. Aku ge suka ngadol sugakin. Eh, go bayar utaning Alpa di kawo mana ning Gocong Raung? Sewu. Kakak, ketewu satu sewu. Ketewu kita. Cek ketewu. Aduh, ada kaya ngono nah. Yang beli wen njo ketewu ora duit. Yang yen pe beli. Setan ulaka kan. Ya beli. Kakak. Are dibeli. Nang aja nang. Aja, elit, elit bapak nek. Eh, bapak mah pasrah patin jaluk urip nang ya. Pokok senang maksa kah bapak mah orang dua duit nyelang. Ini siapa? Nyelang nih mayem, mayem bos, mayem, mayem, mayem. Oh, tangga mayem, singaran mayem.
dalam duitnya sak tengu jengki. Aku tuku ciu. Mayam tuku ciu, bu mayam raskamnya kurang. Karena batur kurang nih. Sepo, nyusul mayamnya. Kian. Wis laka nang laka. Aduh, kop. Aduh, Didi. Ada konon sini. Wah, sudah berdua rai kayak konon. Iya, nah, lu penyelak mayam. Nyak nang mayam. Nyak nang mayam. Aduh, tolong. Lagi apa-apa, kam! Di waktu... Siram! Lailahaillallah. Bocah kaya... Mabok! Lailahaillallah. Mabok, kunang. Mabok? Nginungnya kurang, dalam duit ini uang. Bocah... Uangnya laka. Enggak bugi. Aduh, kaya kurang, tolong! Apa-apa? Wah... Di waktu, wah, siraku... Siraku... Tolong, kunang, tolong, nang. Ditak. Sampai. Nang, tak kenang. Nang. Dega. Wis kiema kaya kenen bae nang ya. Iya. Wis uama pasrah segodong-godonge sewit-wite disenang ya. Iya. Jaluk di amanakon ya. Ya bena. Bila perlu ditaleni pil taleni nang. Cara. Nang, Ih. Di cara. Wah. But aya ucap. Ku pokoke temen sih. Kurang nginum kono, Pak. Iya. Jare maju ke tinggal arakan, jare mbak kuno. Nah. Kita mah ditaleni nang ya. Nih. Diamanakan. Bila perlu dianjinan jeruk rangkeng ya. Iya. Daripada kota yang dadrang. Dipetapin ni wong kene ya. Nah. Wis nang candak, Pak. Idi ibune mentil, Pak. Ayo nang. Dicarak. Nang. Terang, terang. Wis. Dicadak payo. Ya. Ya wis. Ayo, cadak wis. Tumal. Lah, ya Allah. Degelan payo wak ya, Mbak ya. Iya wis. Bocah mekonon wis. Di. Waktu wak. Aja dibakar mah. Anak kayak wak. Kena iwak tadi bakar. Dan jingna beda. Dan jingna dikarang. Lailahaillallah. Sing sebenarnya mau orang tegel nang uaku, dalam anak kayak konakanku. Yang pribin ya bukan kayak kon, gak akan menusa. Seminggu cuma janji. Nangjal. Tolong senang ya, jalukan duit di wong kene ya. Ampura si bapak ya nang ya. Inung lan mangan. Cucu si bapak tegel karo keturunan. Selalu. Tapi demi keselamatannya senang. Kebayang pikiran. Bapak rela sudah diajak jeruk rangkeng nang ya. Ampura si bapak ya nang ya. Kekasih pujaan. Lawas bisa ninggalakan si badan mangkate waktu nih jam rolas ngomongnya Tutup.
ras apa perasaan suwise sira dan kening jero rangkeng ya apakah sira pikirane arep roba apakah sira arep nurut anggone omongane wong tua nang roba-roba apane wong tua goblok Masya Allah kadang jaluk duit cak ketemu bae blawe ora dipae cerong dudu si bapak tegel karena orang upai tapi karena keadaan bapak ora duwe duit nang kaya kono mesti tegel bapakku Raskam apa dadi sira tetep pendiriane sing kaya konon tetep pengen gawe durhaka karo wong tua beli inget ya nang ya sing aran omongane wong tua iku setelik geni manasi setetes banyu ngademi seucap ucapane wong tua bakal drawasi nang ya Raskam apa maning mulai dinakian jamkin lan detikian lamun toh dadi banyu bapak beli bakal nyibuk dadi godong bapak beli bakal nyewek kader endok siji tidak termasa ambah lamun toh tetep sira sing kaya konon miscaya tinggal aku sira bakal kaya wong edan ucapannya bapak dari kenyataan ibu nek hampur aja nang ya bapak lah kan niat gawe senang singkaya konon niat hati bapak cuma mau pembelajaran kurang tegel tinggal karina kembali sobat kami bersama dari opusi yang tampan Andi Putrawan terima kasih untuk keluarga besar bapak.